Mas Damar. Mas Damar, aku kira dedet, Mas. Aku mbok silih duitnya tuh, Mas. Gah, tak ditir, Lek. Pak Bayan. Mandek saya Pak Bayan. Pak Bayan. Pak Bayan. Aku silih duitnya Pak Bayan. Arep ge bayar angsuran, Pak. Wah, kujur iki. Gung didit, Lek. Rung gajian aku. Sik elek ya. Masin. Piye, Lek? Aku ki ket mau njaluk tulung karo Mas Damar. Karo Pak Bayan. Ora ditulungi, Mas. Lah rencana ki arek nyilidit. Age bayar angsuran mesti. Janganlah berharap kepada manusia, Le. Keluh kesahlah kepada Allah. Saiki njaluk wejangan wae karo Pak D. Wis yo. Nggih. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam wabarakatuh. Apa? Angsal linggo Pak D. Ganggu ngitung duit wae. Ya, linggo. Niki lho Pak D. Lek ropat iku bingung golek utangan rono rene iki ra oleh. Kanca-kancane iki ora ono sing gelem ngutangi Pak D. Alhamdulillah. Duh, kok malah alhamdulillah tuh Pak D. Orang ngutangi kuwi iso wae tujuane gawe nyelametke awakmu. Gen ora duwe utang. Tapi sing penting awakmu wis ikhtiar. Ikhtiar ki kudu maksimal. Tapi tawakal kudu marang Allah tok. Ikhtiar ki sakdremo gawe wasilah. Tapi kowe aja pisan-pisan ngarep-arep marang menungso. Marep-arep marang menungso, atimu bakal kecewa. Nek ngarep-arep namung karo Gusti Allah. Lah utang jenengan angsal, Dek. Astagfirullah. Bar wae tak kandhani kaya panggah durung paham. Nek ngarep-arepe karo Gusti Allah tok, aja ngarep-arep marang menungso. Paham ora to jane? Lah iki enek duit titipan saka wong kanggo anakmu. Lah kok Masya Allah ngepasi kowe rene. Saestu Pak D. Ayo. Kula niku meh putus asa jane Pak D. Matur nuwun Pak D. Alhamdulillah.